Aku ki seneng karo gawean sampean. Ya. Terus kurangnya apa, Mas? Ben mengko dibelanjake ayu. Ya, pun kalau cek, Pak. Hmm. Niku kirang semen 10 sak kali pasir setengah kol. Oh, iya, iya. Yuk, mrene nduk. Nggih, Pak. Tulung tukoke semen grobokan. Sing asli Jawa kae lho, karo pasir setengah kol, ya. Semennya pinten, Pak? 10 sak meneh. Iki duite. Kon langsung ngirim ya, Nduk ya. Ya. Hmm. Yuk, aja lali ya. Sing asli Jawa. Nggih, Pak. Mas, Nggih. tuku semen 10 sak. Karo pasire setengah kol. Oh, nggih. Niki mboten nanten sing kurang ta, Mbak Ayu? Loh, kok ngerti jenengku Ayu? Ya wes lah, gendang. Totalnya piro? Sudah. Kula siap kirim, Mbak Ayu. Oke, kabeh wis siap, Mbak Ayu. Oleh njaluk nomor WA karo alamatnya Mbak Ayu. Wis usaha wae. Jare arek dikirim, lha yo njaluk nomere karo alamatnya ta ya, Mbak. Walah. Ngomong toh, Mas. Sik. Ki alamatnya. Oke. Siap. Niki totali? Ki, gendang dikirim. Nggih, siap. Matur nuwun. Aja lali ya. Sing asli Jawa. Sing asli Jawa. Sing asli Jawa. Mas, Pripun? lali takon. Pripun? Aslinya ndi? Oh, aku. Aku ki asli Jawa Tengah, Mbak. Saka Desa Sugih Manik, Kabupaten Grobogan. Oh, aku ki ya lulusan teknik sipil. Tur aku ya isih single, Mbak. Duduk kuwi. Maksudku semen. Jarine bapak, semennya kudu asli Jawa, ben bermutu. Oh, lah iya, Mbak. Kuwi maksudku. Nah, semen Grobogan iki pabrike cerak omahku. Semen Grobogan iki ya asli Jawa, Mbak. Tur mutune wani diadu. Pancen sip, toh?